Nduk, Le, urip kuwi aja mung pinter ngaji, nanging uga kudu pinter ngaji urip. Agama iku dadi cahya ing ati, sing nuntun dalan ben ora kesasar. Nanging budaya iku dadi sandanganing urip, sing gawe kowe ngerti tata krama lan rasa. Wong sing mung nyekel agama nanging lali budaya asring dadi atos atine, gampang nyalahke liyane. Nanging wong sing mung nguri-uri budaya tanpa agama, uripe bisa keseret jaman tanpa pegangan. Elinga Le, wong Jawa kuwi sugih rasa. Ana tepa selira, ana unggah-ungguh, ana andhap asor. Kabeh kuwi ora nabrak agama, malah nglengkapi. Yen kowe sembayang, aja mung gerak badanmu, nanging uga resikno atimu. Yen kowe ngajeni wong tuwa, iku uga bagian saka ngamalke agama. Agama lan budaya kuwi kaya banyu lan wadah. Banyu tanpa wadah bakal tumpah. Wadah tanpa banyu mung dadi barang kosong. Mula urip sing imbang. Aja kemrungsung, aja gumunan, aja kagetan. Tetep eling marang Gusti lan tetep ngajeni warisan leluhur. Amarga sejatine wong sing luhur kuwi dudu sing dhuwure derajat, nanging sing alus budine lan resik atine.